tau tumen nek operasi pendosa dicegat? Ngomong mati? Lah, pilih ndi? Pilih wong mati aku. Goblok, enak wong urip. Wong urip penak apa? Penak dadi wong mati saiki. Wong mati apa iso nikmat kaya niki, delok wayang, ngejak putrane, ngejak garwane, pengin jajan bakso ya dahar iso kepenak. Ya lek duwe ra duwe dhuwit bosok kowe. Lah nek wong mati penak mangan bakso bar mangan bakso mati. Sapa sing arep bayar? Kan aman yo kan. Wah, iki wong mati lho jaman saiki. Bener Mas, bener. Bener. Lha ora? Lho nek ora iso numpak kendaraan. Nyapa? Nek wong urip yang gesang nika lah saged numpak kendaraan. Terus gonceng bojone, gonceng pacare, gandengan nyekel weteng. Bahagia lho Mas. Iya lek duwe SIM, ra duwe SIM bosok kowe nek tilang kowe. Lah kok iso? SIM saiki ngono lho, tilang sing wis anggon operasi. Nggih. Lah kowe numpak sepeda motor karo pacarmu, enek operasi geden-gedenan. Kowe diceket ra duwe SIM, lah kowe bosok kowe. Bahaya. Wong mati penak, Mas. Lah kok penak? Wong mati tumpakne apa? Pendosa. Kowe tau tumen nek operasi pendosa dicegat?